Perlumu apa le sowan rene? Kula pengin sugih, Mbah. Oh, pengin sugih. Nggih, Mbah. Cara sing cepet apa sing alon-alon? Sing cepet, Mbah. Sing cepet. Nggih, Mbah, nggih, Mbah. Nek sing cepet kuwi carane ming siji. Pripun, Mbah? Pripun, Mbah? Carane ngepet. Ngepet? Nggih, kula gelem, Mbah. Iki mengko liline tak sumat, posisimu brangkango. Nggih, Mbah, nggih, Mbah. Wis. Iya. Wis pit. Nggih, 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 Mbah. Nah, saiki posisi brangkang. Liline tak sumat, mak celing kowe mengko ilang. Oh, nggih, Mbah. Mara ning omah gedhe wetan kali, juku duwite sak okeh-okeh. Nggih. Terus mak celing tekan kene meneh. Oh, nggih, Mbah, nggih, Mbah, nggih, Mbah. Liline tak sumat, aja nganti mati. Mengko tak tunggoni. Nek liline mati, kowe engko bakal ketok konangan wong rondo. Oh, nggih, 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 Mbah, nggih, Mbah. Wis Nggih, siap. siap, Mbah. Liline tak sumet ya. Nggih, nggih, nggih. Wis saiki. Siji madhepore nile. Siji, loro, telu. Arep sugih kok ra gelem rekoso. Pateni wae liline.